Nah, selama ngerawat mriki Bapak, Nggih. nate pirsa hal-hal yang janggal ngoten niku. Pas ngaji ngoten niku semerap macan. Nah, sedaya mboten semerap. Pokoknya semerap lari-lari niku yang tumangga negara niku. Duka niku ilmune, duka napa mboten ngertos niku. Niku macan. Kula niku sadereng saged nggih. Kula niku ngimpi niku semar macan kula terus mencolot tenan niku. Colot terus dhuwur macan niku ngisor. Sing masih kula. Oh. Terus darak pinten niku malih. Oke teman-teman, kita sudah berada di lokasi lokasi makam, dan kali ini saya akan menuju ke lokasi makam bersama salah satu juru kunci Tapi sebelum kita masuk ke area makam ini teman-teman, saya menjumpai ada dua arca yang menjaga area makam tersebut. Ini teman-teman ada dua arca makam dan juga sebelah sini tertutupi bunga. Kita siap bersama juru kunci. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak paring asmo sinten? Kula Bapak Sunardiono. Bapak Sunardiono. Nggih, Panjenengan engkang ngerawat mriki ngoten nggih. ingkang lawan niku ibu kalih. Garwa jenengan. Nggih, kula namung sakjane menika bantu. Nggih. Bantu. Badhe tanglet niki makamipun sinten, Pak? Menika makamipun yang Temenggung Wiryanegara. Itu sosok yang seperti apa sih, Pak? Ya, yang Temenggung Wiryanegara bila beliau menika aslinipun saking menika Mataram, saking Yogyakarta. Ya. Nah, yang Temenggung Wiryanegara itu kok saged wonten wilayah Kertosono. Nggih. Nggih. Lah niku tiyang Temenggung menika pikantuk nggih menika perintah saking Mataram nggih menika biyantu perjuanganipun nggih menika Pangeran Diponegoro. Mliginipun wonten wilayah timur nggih menika tiyang Temenggung Wiryanegara adalah tiyang sastra kusuma ingkang wonten Brebeg Nganjuk. Ya, yang sinten menika Bupati Brebeg menika yang sinten sastra kusuma menika wilayah Brebeg. Nggih. Tiyang Temenggung Wiryanegara menika wonten wilayah Kertosono. Dados Kertosono menika aslinipun nggih mriki niki larang wilayah Kuncen niku. Rumiyin. Nggih. Nah, ingkang pindah wonten kidul nggih ke arah selatan menika ingkang Kertosono samenika nggih yang Temenggung Wiryanegara menika. Ya, kala semanten niku perjuanganipun yang Temenggung Wiryanegara menika tugasipun nggih menika mata-matai nggih menika napa kolonial Belanda zaman semanten. Nggih. Nah, niku tercium kalian apa niku Belanda. kompani menika. Langsung ditangkap. Ditangkap. Kolonial Belanda niku mboten saged buktekaken. Dadi mboten terbukti. Akhirnya dipun lepas malih. Amargi sampun dicurigai kalian kolonial Belanda, terus keluarganipun yang Temenggung Wiryanegara niku dipun ungsahaken atau diwangsulaken malih wonten Yogyakarta. Amargi nek ampun dipun napa menika curigai menika langsung dipun tangkep kalian Belanda niku.
Niku dipun buang wonten ing menika Batavia. Lah yang Temanggung menika adhe barang menika keluargane dipun pangsunaken wonten Yogyakarta. Lah niku yang Temanggung Mulyanegara niku perjuangananipun niku sekitar tahun nggih menika pinten sekitaran 9.800 langkung ngantos 9.813. Saderengipun niku dados nggih menika Temanggung utawi Adipati Kertosana niku sekitaran tahun menika 1.812 ngantos 1.800 kali dosa menika yang Temanggung Mulyanegara menika. Nah, terus saklajengipun yang mbak menika napa niku mempengaruhi nggih menika tiang-tiang berbumi. Nggih. Sebab niku ampun ngantos nika percados sang katut kalian kolonial Belanda. Nah, amargi wilayah Kertosana menika sanes sanes napa niku wilayahipun kolonial Belanda sehingga menika niku kekuasaane Mataram nggih ta? Nggih. Mataram. Dados mboten saged langsung napa niku merintah pribumi mboten saged. Dados mempengaruhi royokan antarane yang Temanggung Mulyanegara kalian kolonial Belanda menika. Tapi akhiripun berarti sosok yang penting niki. Nggih. Nah, sing Kertosana pasine nggih ler menika. Dateng nggih pundi Pakuncen menika asli Kertosana. Pakuncen menika. Nggih, niku asli. Dados tinggalan pun tasih wonten. Ini juga satu terah itu Pak. Dalam yang Temanggung ini juga satu terah dengan Pakuncen. menika mboten. Benten kali Kanjeng Jimat. Mboten. Dados menika nggih yang Mbak dados ingkang gantos napa menika kedudukane Temanggung menika kan langsung saking Mataram. Dados mboten wonten dados ingkang pertama menika Temanggung wonten Sastra Diningrat. Yang pertama Kertosana niku Sastra Diningrat. Terus mandhap malih menika Wirya yang Temanggung Wirya Pak Wirya sinten nggih? Sastra Negara. Wiranegara. Terus mbi mandhap malih yang Temanggung Wiryanegara. Saderengipun Wiranegara terus dipun gantos Wiryanegara yang Temanggung menika. Niku niku nggih Pak, tengah kota Nganjuk nggih, Kecamatan Nganjuk niku. Napa niku? Makamin niku. Akanipun Wiryanegara niku. Niku boten dipun napa niku sedaya dipun kan pundi? Jogja. Napa dipun pundi menika? Mataram apa Jogja napa kan mboten enten nggih. Mboten enten. Kados pundi? Kados Kuncen nggih mboten enten. Kan Kuncen napa ngono? Estrinipun niku yang Temanggung Kopek niku nggih estrinipun. Kados Temanggung mboten wonten. Kan wonten nggih menika. Nah, selama ngerawat mriki Bapak. Nggih. Nate pirsa hal-hal yang janggal ngoten niku mboten. Oh, mboten nate. Terus biasanya orang yang kesini tuh selain untuk ziarah ada mboten yang bertujuan hal-hal lain ngoten niku. Nek tujuan lain pun nggih wonten mawon. Tapi wonten nggih kinten-kinten taun nggih. Nggih.
mungkin kinten saderengipun Covid wonten sasampunipun nggih. Nggih. Niku wonten rombongan saking Jakarta niku nggih. Nggih. Niku namunipun Pak Ugi sebagai anak buah niku nggih. Niku nggih wonten mriki. Niku nggih ngaji nginep wonten mriki niku 3 dinten. Nggih. 3 dinten terus duka sonten, duka siang, duka napa? Duka njeng mboten anu kula. Kan sami ngaji niku. Ya kan anu kan kuatah. Nggih, anak buah kuatah. Kuatah niku niku pas ngaji ngoten niku. Niku kan putrane kan dipun napa? Dipun pangku kalih ibuke nggih. Nggih. Pas ngaji niku niku semerap macan. Oh, berarti dijumpai. Macan pas niku lari-lari niku colot terus ya ada macan ya langsung ngablek entar dengan Pak Ugi niku mana itu Pak. Nah terus doyan niku si lari-lari niku ndek ngaler kan ngaler berarti kan mriki gitu. Nggih. Nah sedaya mboten semerap wong Semarang lari-lari niku pancen kalau semantan niku sing terkenal niku kampung mriki nggih. Nggih. Niku Eyang Tumenggung Negara niku duka niku ilmune, duka napa mboten ngertos niku. Niku macan. Sosok macan. Niku zaman semanten sering niku dipun apa? Dipanggih tiyang sering. Lah niki kula niku sadereng saged nggih. Nggih. Kula niku ngimpi niku Mas kula niku nggih niku wonten apa pilar sing pundi sing mlebet mriki sing etan niku nggih. Nggih. Kula niku semar matan kula terus mencolot tangan niku. Colot terus dhuwur matan niku ngisor. Sing masih kula. Nggih. Oh. Terus jarak pinten niku malih. Tapi saking mungkin mriko kula masih terus napa niku sabin nggih. Garingan lha niku kula masih nyetan niku wonten macan kalih. Lampah niku dah pas wonten ngene pring-pring ngoten niku sing setunggal niku ngomong. Aku tak menurase ya. Ya sing setunggal jawab, iya. Sing setunggal itu ngapa ngalah. Ya sing setunggal masih kula. Oh, langsung berpokok melupayu. Termasuk kula niku tewingi makam iki lha iku iki. Niku enten jambur kok mau enak. Ya jambur niku mantu dipotongin nang semi niku lho. Lah macan niku main dadine niku tiyang dalar tua kadang apa gadas ngoten. Niki budak sing tengah niki kula dicepeng. Teng niki ana palen niku masuk iku masalah tanah lena. Nah, kula kok masalah tanah ya apa? Kula ning mboten anu, Guys. Wah niku ngipi ngoten mawon mboten anu. Nah, kula mriki niku tugas kula niku nggih namung biyen doa tiangkan kagungan hajat mriki. Mawon nggih tugas kula niku. Sanesipun nggih mboten anu, ten atas kula niku. Terus pengetahuan kula nambah sak monten niku tak anu Eyang Tumenggung Negara niku. Nggih namung sak monten niku. Nggih. Dados mboten atur sing rinci mboten enten. Lah nek sing inggih niki anu napa niku abdinipun. Ya, Pengawal ngoten. nek jaman nek sak menika niku anu asisten ya. Asisten. Nek sak asisten. Jaman niku abdi. Dan iki Pak, batu nisane ketinggali arcan apa Pak? Nggih. Mboten. Nggih, namun biasa. Biasa cuma lami ngoten ageng lami biasa. Batu nisan asli. Nggih asli. Ini Saged pirsa nggih. dalem Saged pirsa batu nisannya niku. panjenengan. Nggih. Monggo panjenengan. Monggo.
ya asal nama ada kubur yang menuju ke sana tuh. Wah, asli batu nisan Asli. kuno. Ada ukiran-ukiran. Niki sering melek dalu nggih. Kadang saking pundi? Saking pundi? Saking Tulungagung. Terus saking Adiluwe. Ngapunten wau kan sanjang gerah-gerah napa, Pak? Meripat nih mboten ketinggal. Meripat mboten ketinggal. Saderenge saged Oke, oke. Kula niku mboten ketinggal niku tahun 2000 setunggal. Nggih, mboten dangu nggih, Pak. Nggih, mboten. 2000 setunggal. Setelah dijumpai itu tadi, Pak. Mboten saderenge. Nek saderenge mboten nate mimpi, mboten nate mimpi. Wong nate niku ibuke niku nggih. Ibuke niku kan bersih-bersih nggih. Nah, terus kotoran sing anu dibedheti medal. Medal niku enten sawar. Sawar nggih dipun gusak boten purus pokok. Aku terus boten purun mandeg. Sawer niku napa? Kula. Oh, Terus mlebu ndak ana ibu larang mboten mantun, ibu emang mlebet mboten mantun. Namun ditunggu teng ajeng mawon. Lah terus akhire nggih nang tiyang asli sing kendal niku nempel Bu Siti niku lho. Lho. Ora entek ngono. Tenang. Ora entek terus ngene ngene iki nggih boleh banget. Jadi dua-dua ini mboten wonten. Kesawan. Lah sing niku Pak Suryadi sing wau ndak sapa wau. Nggih. Niku nate mergi kale napa masing nate. Niku nggih napa rumah saya nggih di grup kula ngoten. Iku. Nah niku terus lambetan mboten ngertos kula. Bapak kula mboten nate nanon napa niku nemone mboten nate niku mboten nate mboten nate. Bapak kula niku namung mriki namung donga Nggih. kadang kula terus iki ambang nggih namung maca tahlil sekedhik Nggih. lan niku kan niku Pak sing ngajeng wau niku makame sinten, Pak? mriku Nggih, sing pertama kiri. niku tiyang sepaipun Pak Armoko Pak Menteri niku. menteri nggih Pak Armoko lah niki nggih wonten niku nggih tiyang nggih anu makom sing setengah nggih mboten terawat lah tapi nggih terus mboten terawat niku kidul dilan niku sak laripun bentis niku wonten nggih tokoh niku Eyang Kantong mungkin niku nggih boten tiyang sembarangan niku kathah senjara niku nggih dan nggih kathah boten mriki tapi niku nggih kathah niku. Padahal niki makam umum nggih, Pak. Makam umum desa Patian Rawa. Patian Rawa. Nek bukuipun besok Besok. Patian Rawa. Tapi banyak orang-orang penting dan orang-orang yang mungkin bangsawan bisa dikatakan yang dimakamkan di sini ya, Pak. Niki niku nggih termasuk nggih kathah lah. Nggih. Kathah. Tapi nggih sing ziarah niki nggih jabang nggih kathah. Nggih, berbagai macam elemen ya. Kathah. Kathah ya. Wonten sing sanapa menteri DPR RI saking Nasdem Nggih, mriki mriki. wonten atos. Napa niku bupati Nganjuk mesti niku sebenarnya bupati sing napa nembe nggih kita kinten dinten kepungker menawi. Oh, mriki. Niku anu niku Pak Camat kali lurah niku kali lurah pundi mawon. Dan itu kata-kata ya. Iku kagungan hajat ya badhe anu nyuwun ngasan Allah
ya. Ziarah makam menika tamunggung yang negara menika mugi hajate niku kabul. Saged karire niku saged menika. Wonten sing tes napa niku nek jaman semenika niku napa P3K niku niku nggih kathah sing sukses. Mriki niku terus wonten malih lurah iki niku kathah ya. Nggih Bapak matur sembah nuwun. Oh nggih. Sampun cekap menawi kula nyuwun ngapunten ngrepoti niku. Betul iki pun kewajiban kula. Kula niku putra sinten mawon napa niku lare alit-alit sekolah niku lho nggih kula layani. Kula mboten napa niku kula nggih matur kan Pak Lurah. Kula niku lillahi taala Pak Lurah. Kula njenengan tujuh niku kula mboten patos menapa. Penting kula lillahi taala. Kula mboten arep-arep kula niku salah apa mboten. Oh nggih matur nuwun Pak Pak Sunat matur nuwun matur nuwun. Nggih. Wah, terus kula mboten arep napa. Nggih. Saged kula namung nggih Nggih. ngaten niku mawon. Sak-sak saged kula. Nggih. Ngoten mawon Bapak matur nuwun. Nggih. Nggih. Ampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.